Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Saudara sebangsa dan setanah air, seluruh Indonesia, bahkan seluruh dunia pada umumnya, agama Islam dan khususnya Muslim, karena ini hari Fitri, 1 Syawal, mudah-mudahan saya menghaturkan atas nama PT Aryo Suryanggono Perkasa dan LPK Suryo Jati Manunggal menghaturkan inal faidin wal faidin, karena saya sak pula sak keluarga dan saya beserta teman-teman di PT banyak kesalahan dan banyak kekurangan. Nah, kekurangan tersebut bisa diampuni kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan itu yang bisa saya haturkan untuk semua internasional. Begitu. Khususnya bagi orang Jawa, mugi-mugi ing dinten Fitri menika anggen kawula lan panjenengan menjalankan siam setunggal warsa muput, mugi-mugi lantaran anggen kawula panjenengan menjalankan wajib siam, mugi keparenga dosa lan kalepatan kula panjenengan dalem atas nama PT Aryo Suryanggono Perkasa saha LPK Suryo Sati Manunggal, kekurangan, kekirangan, kekilapan menapa kemawon sageta lantaran saking setunggal Sawal menika taun 2026 menika sageta kintir banjir bandang ing dinten riyaya menika, salajengipun kantun manggih raharja rahayu wilujeng. Makaten ingkang saged dalem aturaken, mbok bilih sepindah malih kekirangan lan kelepatan menapa kemawon, kawula nyuwun lumuntring sih samudra ingkang agung pangsami. Nuwun, matur sembah nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.